Kakang, kakang Joko Kendil. Ana apa diajeng? Golek sapa? Sapa ta sampeyan iki? Wong aku golek bojoku kakang Joko Kendil kok. Kakang Joko Kendil iku ya. Surya Kusuma. Yo dudu, bojoku ki welek. Jadi kakang Joko Kendil sejatine aku. Surya Kusuma. Ini lho itu hati. Rikala jaman semono aku iki semono bogar bane Kanjeng Ibu. Kuwi ditenun karo wong sing ora tanggung jawab. Mula sampeyan jabang bayi lahir. Ora botra manungsa. Nanging kabeh mau ana watese Widowati. Besok ya tak wis 20 tahun bakal babar sejatine wujud. Ya sejatine Kakang Joko Kendil kuwi ya. Iya biasa. Kamu merangkakan sakwise ngerti kaya ngene biasa. Tambah seneng karo Kakang Kusuma.
Kakak menika. Kuwi doate sedeng. Kurang nggih pripun kok wis duwe bojo kok. Bagus. Kalau sing nuwun Koyo kurang kok sira. Ature putra ingsun Widosari. Kowe nggonjak marang putrane Widowati. Tenane kuwi. ngapunten sing nuwun. Iya. Kalau Dewati ini nggih kula akan gokendil sejatosipun kula Surya Kusuma. Kosek bocah bagus. Sira aja ngawu bawah. Dulu ana ngarsaning ratu. Gedhe pidanane ana ngarsaning ratu. Yen sira anti wani gosok. Mari. Mulai Kakawati tak aturi lenggah ini dia lenggah sahabat itu. Para mujo atur simbol. Yo, kepiye Kakawati? Lan pan punika Pak ciri terus menawi kapanggalipun. Namun Joko Kendil punika putranipun Andiem mesti kemawon ingkang mangertos lelampahan punika ingkang sejatosipun Bung Andiem. Yo, Aturipun abdi kepatihan parmoni bali Bung Andiem supados perkara punika enggal kablansipun. yen ngono Mbok Sandiem disuwanaku. Kakang tameng timbalono Mbok Sandiem. Kakang tameng itu sira tak kepalaku. Mbok Sandiem. Kaget sira iki juga. Jalanan perkara kan kudu sira cawe-cawe babagan. Bocah bagus iki ngaku yen Joko Kendil. Mongko Joko Kendil kuwi bocah Allah rumahnya. Tapi ini bagus ngaku Joko Kendil. Mulu Mbok Sandiem. Tubuh setitik apa bener iki anake? Kula jenengan kula kanjeng Ibu. Koyo ono tamu kakak. Mas gandanya ini gerak. Jadi Surya Guru jadi aku kagetin penggali namun tak lalu mulai jodoh Purwodadi itu dominan itu ibu kalah jadi Ikan berkas sopan struktur mas gandanya ini gerak. Soalnya pun kembali pun sudah baru itu ke Paris Imsam. Kamu betul lampung pendajanya satu sebab bukti itu. yo tiba sepodo-podo ya sak banjure sak kuse lungguh kang prayoga banjur ono wigati opo ya sira rawuhane podo-podo Orang mati opak Yosef Wang yo rata Tebes saking keraton Tanjung Anom dumugi wonten ing keraton Kumara. Menika kula saperlu nanjehaken. Napa leres Kang Mas Handayani Ningrat di kagungan sampeyan.
Apa malah pekabaran wis tumukane padha tanding. Jalan pemilihan kabar. Lajeng saperlu kula nandhakaken rekam Mas Handayani kula badhe mantu. Lajeng badhe bebesanan kaliyan sonten. Lajeng calon garwanipun punan kula pun Digawati menika naminipun Iya wis. Dadi yo sumur kowe. Bener aturiro ya. Yen ingsun bakal duwe gawe mantu. Punanmu Widowati. Bakal ingsun dawuhake karo Joko saka ibu. Gedang Sari. Yo anake Mbok Sari. kalian lari Gedang Sari. Anakipun Mbok Sari. Iya bener. Kados mboten pitados maos semangat kula kados. Karena Kang Mas Handayani menika salah sawijining nalindra Binatara. Iya. Mung trimo arep bepisanan karo wong desa kang calon beksan. Menika menapa mboten badhe dados cucem asma dalem. Ora. Ingsun ngetakake jejering ati. Ingsun ora bedakake kawula cilik. Sanajan to kawula cilik ning akeh lagu-lagu ya bakal ingsun bakal Lajeng sakmenika Surya Kusuma kaliyan Sanjeng wonten lungguh ning sak temenipun. ing saktenipun kendhayipun Surya. Menawi kaliyan Surya Kusuma menika kendhari dening Nati Manuk. Nanging menawi kaliyan Sanjeng kados-kados kendhayipun Surya Negara sampun nate wae. Kok cukup disaritate ya? Menawi wonten ilang kali kepareng kendhayi badhe nitipiksa sinten sejatosipun Sanjeng. Monggo. Yo yo. Mantap. Kados kula saged nyetikaken kanthi permati sinten sejatosipun Iya iya. Ya cek adane ngrom. Dadi kok Sanjeng iku ya dane kok ya. Para matur paducen pangpunten. Yo, gede pangaruh pangapuran ya. Sejatosipun ingkang manjil Mbok Sanjeng garwa kula pun diajengaken. Ingkang udakara 20 taun kepungkur endang saking kraton Tanjung. Menawi wonten ilang dalem sampanye badhe untuk dasekap kewawan sarembang kaliyan diajengaken. Yo yo yo. Diajengaken. Sing agung Jalan waktu semua pun kakang luwih percaya marang aturé diajengaken. Tinimbang kok kanjeng. Kanjeng putrane ingsun seperti semua ora putra menungso. Yang ngono Surya Kusuma itu putrane ingsun. Tuh, nggih Surya Kusuma. Biar Surya Kusuma. Siramu putrane ingsun. Ing tembene siramu kang bakal ngenteni Kurawa jumeneng ratu ning Praja Tanding. Aja cilik atimu. Siramu aja ngrimo sak jekone kanuban bayan yo. Kamu sadar. Kepiye? Ya Surya. Menika saged dipun pestani ngempalaken balung apis. Jalaran sejatosipun Surya Kusuma menika putra kula lajeng Sanjeng menika kaduk kula diajengaken. Iya.
yen ngono ingsun lagi saya mantep yen penggali yen Lajeng benjang menapa kali pisang tinangan sari bitmono badhe pun pahari yo. yo kasih Agustus bakal ingsun pahari angin lagi sira aja enggal-enggal kesusuan daliyone Praja Kanjeng. Menawi ngaten kendhayi Surya Negara meneh samtawis wonten ing kraton Purwacana. Wiras pantes jumenengi nggon ingsun dawuhake putramu lan putraku Widowati. Nggih kendhayi Surya Negara nggih. Mula bebaring per lelakon. Nalikane wong kang gawe iku bakal nganggur. Yen wong kang nandur mesti bakal ngunduh wae pangkat. Wong salah bakal celeki. Wong kang temen bakal mulya uripe. Mulai bebarengan malam para kawula memayu hayuning barono sesanti muga-muga sing dadi panjangkane panune dulur lanang. Menawi mekaten puting lalampan ing dalan punika Suradira jane rapet dening punika Mas Tuti kang Melu ketunggu karo Mas Ambit.